masalah kewajibane wong ngaji. Wajibane wong ngaji iku kudu manut maring gurune. Wajibatul muta'allim ta'atul mu'allim. Yajibu wajib alal muta'allimi ing atase wong sing ngaji apa imtithalul awamiri ustadihi, yaiku nglakoni pira-pira perintahe guru. Illa ayyamurahu, kejaba yen to perintah sapa guruhu ing muta'allim bil manahi kelawan perkara kang dilarang. Fa innahu mongko sak temene perintah perkara kang dilarang iku yukhalifuhu, nulayani apa perintah perkara sing dilarang hu ing muallim. Jadi kewajibane murid ya, kewajibane santri, wajibane murid iku kudu nglakoni perintahe guru. Selama guru iku mau ora merintah perkara sing elek, ora merintah perkara sing dilarang, kuwajib hukume. Wa yajibu 'alal muta'allim ta'dhimul ilmi wa ahlihi wa ustadhihi. Lan wajib alal muta'allimi ing atase wong sing ngaji apa ta'dhimul ilmi, ngegungake ilmu, wa ahlihi lan ahline ilmu, wa ustadihi lan ustate. Kewajiban sing nomor loro kanggone santri yaiku mulyakno ilmu, ngegungno ilmu, mulyakno wong sing duwe ilmu, senajan wong sing duwe ilmu iku mang duduk gurune. Ya. Senajan wong sing duwe ilmu iku mau dudu gurune, ora gurune. Senajan wong sing duwe ilmu iku mau umure luwih enom tinimbang dheke. Kan ngono. Iku wajib untuk dimuliakan, wajib untuk dihormati. Senajan umure sepadan atau bahkan sak ngisore awake dhewe. Senajan umpamane bendina awake dhewe kancanan. Kaya ning pondok ngono kuwi, kaya ning pondok. Iku kan sak pantaran. Ning pondok iku sak pantaran. Tapi yang unik ning gone pondok iku kadang perkara sing awake dhewe iki gak paham ketika nalikane ngaji. Iku malah kadang pahame karo kancane dhewe. Nah, mulane iku awake dhewe tetep dikon menghormati wong sing duwe ilmu, senajan iku umure sak ngisore awake dhewe utawa sepadan karo awake dhewe. Senajan iku duduk gurune. Nah, sementara ini kan awake dhewe kan kadang sering salah akhir-akhir iki. Akhir-akhir iki wong-wong iki do sering salah. Sering salah iku nak iki guruku ya tak hormati, tak mulyakno, nak ora guruku ya ora tak hormati, ya ora tak mulyakno. Padahal iku wong duwe ilmu. Ya mulyakno, menghormati wong sing duwe ilmu iku hukume wajib senajan duduk gurune. Iki bahasane wa ahlihi. Gurine wa ustadihi, lagek gurune. Gurune ya tambah wajib, ya malah kudu. Wong sing duwe ilmu wae
wajib kok untuk dihormati, wajib kok untuk dimuliakan senajan ora gurune. Apa meneh iku gurune kan ngono. Hukume wajib berarti nek awake dhewe nek ana wong duwe ilmu kok awake dhewe gak hormat, ora memuliakan berarti dosa kan. Wong hukume wajib. Iki guri-guri iki rada wis mulai memudar. Memudare iku guri-guri iki wong ku penuh dengan kelompok-kelompok per kelompok. Nak iki guruku tak mulyakno, nak ora ya ora. Nak iki guruku tak hormati, nak ora ya ora. Padahal salah itu. Padahal salah. Artinya semua orang yang mempunyai ilmu, baik itu gurune awake dhewe maupun tidak, wajib kita muliakan. Luweh-luweh iku gurune. Iklam ngetya sira bi annal muta'allim kelawan setuhune wong sing ngaji iku layanalu ora bakal memperoleh al ilma ing ilmu wala yantafi'u lan ora bakal iso oleh manfaat bihi kelawan ilmu illa bita'zimil ilmi kejaba ngegungake ilmu wa ahlihi lan wong sing duweni ilmu wa bita'zimi ustadihi lan ngegungake gurune ngaji. Gurune wong sing ngaji ya. Ketahuilah bahwa sesungguhnya orang yang belajar ngaji itu tidak akan memperoleh ilmu dan tidak akan bisa merasakan manfaatnya ilmu selama orang tersebut tidak mengagungkan, tidak memuliakan ilmu, tidak memuliakan orang yang mempunyai ilmu, dan tidak memuliakan gurunya. Jadi nek kepengin entuk ngilmu, iso ngrasakno manfaate ngilmu, awake dhewe iki kudu mulyakno ngilmu, kudu ngegungake ngilmu, kudu ngegungake wong sing duwe ngilmu, kudu ngegungake gurune. Nah ora angeh-tangeh lamun. Mulane kadang iku wong mulai ka pondok tambah pancet tidak ada perubahan ke arah yang lebih baik, atau bahkan tambah elek. Itu salah satu faktornya dia ketika ning pondok tidak memuliakan ilmu, tidak memuliakan gurune, ora hormat karo gurune. Nah, memuliakan ilmu iku salah sijine ya ndeleh kitab. Wong kitab iku isine ilmu kan. Al-Qur'an iku dideleh ning gone pol pucuk dhuwur. Engko kitab nek ora duwe panggonan liyane ya dideleh sak ngisore Al-Qur'an. Engko buku biasa pol ngisor dhewe. Jadi itu salah satu carane ngegungake ilmu. Lha Al-Qur'an kok dibruki kethu. Hah? Modhe Al-Qur'an dalan dhuwur lemari, dhuwure ana kethune. Lah iki ora mulyakno ilmu iki. Ana kitab dhuwure kitab dikeki gombal. Iki gak mulyakno ilmu. Mulane akeh wong ngaji tapi pancet, tidak ada perubahan. Itu salah satunya faktor tidak memuliakan ilmu, tidak memuliakan orang yang punya ilmu, tidak memuliakan gurunya. Salah satu faktor. Mulai kepengin untuk ilmu yo salah satunya ya kudu iku mulyakno ilmu, mulyakno wong sing duwe ilmu, mulyakno ustadz, hormat karo ustadz. Kila den dawuhake ma wasala man wasala illa bi hurmat. Ora bakal tumeka sapa man wong wasala kang ngambah dalan ya man, kang kepengin tumeka memperoleh ya man, memperoleh ilmu maksudnya illa bi hurmati, illa bil hurmati kejaba kelan mulyana. Manusia tidak akan memperoleh hasil
apa sing digoleki nak menungso iku mau ora gelem mulyakno, ora gelem seneng karo apa sing digoleki, ora gelem mulyakno karo wong sing duwe ilmu tersebut, ora gelem mulyakno karo gurune. Wa masaqata man saqata illa bitarkil hormat. Sebaliknya wong kok ninggalno hormat karo gurune, gugur, artinya gagal. Ora seneng karo ngilmu, ora ngegungake ngilmu, gagal. Ora hormat karo wong sing duwe ngilmu, gagal. Oleh golek ngilmu ora bakal kasil. Kila didhawuhake al hurmatu utawi mulyakno ngilmu, mulyakno wong sing duwe ngilmu, mulyakno karo guru iku khairun, luwih apik minat taati tinimbang taat. Wah ya nak ngono aku yo gak usah taat to. Iki jenenge goblok neh. Salah paham neh. Anane wong ku gelem hormat, hormat maring ilmu. Anane wong ku gelem hormat karo wong sing duweni ilmu, gelem hormat karo gurune mergo duwe taat. Mergo wong ku taat, nah ora taat ya ora bakal hormat kan. Ala eling-eling. Yara ningali sapa muta'allim annal insana ing setuhune menungso iku layak pura ora bakal kufur bil maksiati sebab maksiat. Walakin tetapi yakfuru iku kufur sapa insan bistighfafia kelawan ngemprehake maksiat. Ketahuilah bahwasanya eling-eling bahwasanya menungso iku ora bakal kufur disebabkan karena nglakoni kemaksiatan. Tetapi menungso iku dianggap kufur karena menganggap empreh kemaksiatan. Ora apa-apa, poso-poso. Mun kene gak apa-apa. Ora apa-apa. Lha ora apa-apane iku lho sing dadekno kufur. Gak suka karo ngono. Gak, ora apa-apa lho. Ora apa-apa lho. Ora apa-apane iku sing dadekno wong iku kufur. Jadi kemaksiatan yang dia lakukan itu tidak menjadikan dia kufur, tapi ngemprehno kemaksiatan iku lho sing dadekno dhek kufur. Gampangno perkara iku lho sing dadekno dhek kufur. Wa min ta'dhimil ilmi ta'dhimul ustad, lan iku setengah saking ngegungake ngilmu ta'dhimul ustad utahe ngegungake guru. Nah, setengah tandane wong iku ngegungno ngilmu ya iku ya ngegungno guru. Ku tandane qala Ali radhiyallahu anhu, man 'allamani kharfan qad sabarani abadan insya'a ba'a wa insya'a khadama. Man utawi sapane wong ku kok alama ngulang ni ing ingsun harpan ing sak huruf fakot khoba sobaro mongko ndadekake fakot soyaroni mongko ndadekake sapa man ni ing ingsun abdan ing budak ya mongko siap dadi budak. Insya aba lamun arep adol ya siap didol. Wa insya khodama dadekno pelayan siap dadekno pelayan. Iku dawuh Ali. Dawuh sahabat Ali. Dadi umpama ka arek engko ngulang aku sak huruf wae. Nek ana wong kok ngulang aku sak huruf, nek ana wong kok ngulang aku sak huruf wae, aku siap dijadikan budak. Aku siap jika guru saya mau menjual saya. Aku siap jika guru saya mau menjadikan saya sebagai pelayan. Iku dawuh Sayyidina Ali. Hebate Sayyidina Ali iku kaya ngono. Mergo saking pentinge mulyakno guru. Siap dijadikan budak, siap dijadikan pelayan, siap jika dijual. Padahal mau ngurang sak huruf, apa meneh ngulang pirang-pirang huruf kan. Iki pentinge ngegungake ilmu. Wajibane santri. Akeh santri saiki iki karo gurune dhewe ora batek hormat.
Tandane ra patek hormat apa nalikane bodho iku ora do gelem apa iku jenenge ora do gelem unjuk. Wah, akeh santri sing mondok ning kono-kono bodho ora do sowan kiyaine. Nek ngaji ning kono-kono bodho ora do gelem sowan kiyaine. Iki salah sijine tandha mengko gak ngegungno ilmu. Gak ngegungno ilmu. Lah kepengin entuk ilmu sing manfaat ya abot sanggane, kepengin berubah jadi tambah apik ya abot sanggane. Abot sanggane. Dadi nek kepengin entuk ilmu sing manfaat, bisa merasakan kemanfaatan ilmu ya kudu ta'dzimul ilmi wa ahli wa ta'dzimul ustad. Iku syarat mutlak, Bang. Iku syarat mutlak ora kena dinyang. Ora kena dinyang, ora koyo tuku brambang. Ya. Ora kena dinyang. Mulane ketika awake dhewe iki ketika mondokno anak iku gak perlu manti-mantike kudu pinter, Nduk. Iki kudu pinter, Jong. Kudu apal ngene-ngene dan sebagainya, ora usah. Perlu pesen 3 perkara. Awakmu kudu seneng ilmu. Kudu iso mulyakno ilmu. Kudu anut karo guru, hormat karo guru. 3 iki wae. Ketika duwe anak, ketika ape berangkat mondok, gak usah dituntut kowe kudu apal alfiah. Kowe kudu apal zubat, kowe kudu apal juman, wah ribeten. Kedawan, ribet. Oh ya pesen 3 iki mau, kudu seneng karo ilmu, hormat karo ilmu, mulyakno ilmu. Apa sing mbok pelajari ning pondok iku awakmu kudu seneng. Nah, kudu seneng karo guru. Kudu seneng karo wong sing duwe ilmu senajan iku duduk gurum. Nah, kudu hormat karo wong sing duwe ilmu senajan iku duduk gurunem. Nah, iku syarat mutlak iki. Wa nikma makila